Pangripta laras kalajengaken kumandhangi gangsa mangayu bagya upacara panggih kang ngarsa kalamban. Balangan gantal rumiyin. Kumlawe kang asta kengalih harmorwani gelaring kang upacara panggih nenggih bebalangan gantal nenggih wujuding gantal roning suruh lininting tinangsulan lawe wenang werdining suruh sumurupa nganti weruh marang sejatining rasa rasaning raksa kang sejati nenggih arasanira wong ayu Ida Purnamasari arasanira wong Bagus Ahmad Hermanto